sing 40% iso nerokne bagya komet iki. Muga-muga kowe gak ketularan seneng mendem. Saya tak takoni. Tak takoni sih, lapangan kaya Pak Bagio. Malam Senin. Engko kleru kaya nang Bojonegoro. Iki bener ngono lho. Malam Senin. Aku nang Sragen. Nah, ya melaku Karo tuku duren. Ana arek wedok Lungguh ijen. bareng tak jejeki. Aku tidur gandeng. Alah pintere. Tanding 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 tandang tandang krek. Selek gede dadi apa li? Oh kok kleru kowe kleru. Kowe arep numpani ya kleru. Kowe nek Ning baru tunggale semang ngono lho. ndak iki kowe iki ya kleru. Lah sing Kowe ndi? dagel apa piye rasa dalam? Oh salah tapuk lambene wisan. Lah aku ki penggemar Bapak Sumikira nembe. Apa kemarin tuh di bahan kok gue ngumpani liane terus aku ora tanggapan ngono kuwi. Niku ngelmu jenengan yen tinggi anak putu dadine ibadah. Pahala katon panjenengan. Wis kok Lho, jenengan iso pahala lho. Nek wis pahala apa piye? Padha udur aku ndadel dhewe. malam Selasa. Wis alam. Aku ora nganti. Halo. Bocah kok pinter, Mbak. Nah, terus lagi. Malam Selasa. Aja kesusu. Mulane karo Yogi Bakong ora lucu yo kuwi. Urung-urung kok semang. Ayo, kowe sing ngumpani. Malam Selasa. Aku nang Solo. Mlaku-mlaku Karo tuku klopo. ana arek wedok Rambute dawa. bareng tak jejeki. Bae mara tuwa. Alah pintere. Bocah kaya ngene. Tang ding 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 tang ding ding. Tang ding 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 tang ding ding. Tang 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 tang. Wis mirip aja nusul sik lho. Kae wis Biasanya dagelan blong itu coba peteram ya. Ora ngerti alamate ya. Halus. Malam Rebo. Ayo. Malam Rebo. Aku nang Solo. Mlaku-mlaku Karo tuku sawo. ana arek wedok Lambine ijo. bareng tak jejeki. Aku dikroyok coro. Ora jadi kancane iso kok malah alah pinter tanding anu Mas Yoyo iki candaya kaya kaya bagio bocah alah tanding semua tanggapan putih laris dengan masalah iki tanding masalah kanca-kanca nek gak boleh dan gua encuk ya oke jangan mikir nek tanding itu kena omongan pisan itu sing itu ada itu tinggal tanding bayar panjenengan ge baru harus dek nek sleeping alah tanding sesonan tanding lah ngono ki Malam Kemis. Aku nang Inggris. Aduh. Mlaku-mlaku karo tuku manggis. Ana arek wedok Ireng manis. nah iki bareng tak jejeki. Kirek didis. Oh, sik der lho si An. Ora nganggo kuwi ya. Kok pinter men putrane sapa iki? Putrane Pak Khalid. Ngono kuwi nek sing rawuh Pak Bupati. Khalid wis mati aku nusul kok.
Putrane Pak Hari. Putrane Pak Harimur. Ya, gelan situasi blas putrane Pak Harimur. Besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Mantri. Mantri apa? Mantri suntek. Nyuntek sapa? Bojomu. Bojomu lara. Mesti lara beleki abahe kok malah bojone sing disuntik ya ora. Ben sehat kabeh kok ya. Malam semua. Ma aku neng sawah mlaku karo tuku gabah ana arek wedok areke lumah. Nah iki bareng tak ceceki Murep. Pas ngetarke. Kaya dibuka. Gak, murep ae aman. Lah aman sing mau buka karo Manohara. Wah, makan pedhe. Malam Sabtu aku ra metu kuwi kleru. Mau pengen dicatet. Sing ora metu Minggu. Usung ditakoni aku kok, Mas. Sampai nek ngene sampean ora metu Minggu ora masalah. Aku Setu wae ora metu. Malam Setu aku neng cepu. Aku nek malam Minggu lagi aku ora metu. Aku metu. Malam Sabtu aku neng cepu. Aku karo tuku tebu. Recawete guyang guyu bareng mok cedhaki tibake maratuaku. Lah apa maratuamu ning cepu? Ya metu pancen omahe cepu. Lagi malam Minggu aku ora metu. Mbok metu. Gak ora metu. Wong prae Minggu metu. Wis sore mau metu iki. Bojong jane. Mbak, kon metu to, Mbak? Kon metu kuwi lho. Metu piye kok urung metu aja pecah dodok kok. Malam Minggu aku ora metu, mlaku-mlaku ning jero omahku. Terus awake guyang-guyu bareng mok cedhaki areke bisu. Berarti itu guane. Itu apa guane? Nggih, nek biasane. Lah nek sing iki ya apa? Sing apa? Apa cinta wis kagungan putra. Singkat tak baca ndas mulu. Nanti wingi dereng mari baca. Apa itu? Apa? Nek pomong tirun karo bagio kami tak dolaran. Nah iki kowe cik murah. Makan mergo cik urung lulus kowe cik makan urung wong jasmu cik gedhen. Karepe iki yo ben penampilan tapi iki kita ben penampilan. Lah nek ketok iku ukurane Pak Agung Laksono kuwi. Pak Cinggo aku nang Solo. Wis ganti tema. Wis kagungan putra laras gelem lho Mas. Sinden. Wis sapa? Putra manungsa putra sinden. Karena ini sakit. Ojo dulu. Malah kamblesen kuwi. Terus monggo bareng sinden.
kaget Pak Jinggot Pak Jinggot malah angel kalau Pak Jinggot malah angel kagungan putra putra anak kabel luka ora gimana tak setrum cangkemmu putrane pijen nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cet menengo sesuk kumpul dhewe apa jenggot pijen nangis wae wis kagungan putra tambah sak encul wis kagungan putrane wis metu jenggote pijer nangis wae umure pira anu ya cek 15 tapi wis Pak Jenggot wis kagungan putrane pijer nangis wae amarga mung wedi karo jenggote cet menengo sesuk cukur dhewe tukul dhewe ayo tukul tak boleh ngisi